Mbak Elisa supaya jumeneng sawetara awak dhewe omong-omongan karo Mbak Elisa Mbak Tatin karo tetembang Jilo mengko terus ngunggahke Mbak Sipe karo Pak Sihono ya Mbak Tatin sekalian Mbak Elisa supaya enggal padha jumeneng surup surya wangine wis teka anakku Limbuk aku mbagekke sing sepuh kowe mengko mbagekke sing nom aku Mbak Tatin sampean sing Mbak Elisa oh iya dadi bagiane ben dhewe-dhewe sugeng dalu Mbak Tatin injih sugeng dalu Mbak Yu Cangi wah ketemu lagi ya, sepanggung lagi alhamdulillah menika pinaringan sehat saged pinanggih nggih alhamdulillah wah jan piye loro iki jan wah jan raja-rajanya bintang tamu saiki sapa-sapa dalang mesti ngersake panjenengane untung panjenengane Pak Subriyanta karo Pak Sartono ki ling ngersake wis setengah tahun sebelumnya nek upama ora apa meneh malam minggu wah ora bakal komanan niki nggih alhamdulillah nggih saged sowan niki Mbak Elisa nggih ning sesuk angel iki niki nek kaya kula free angele piye angele maksudnya iki kan luweh luweh nanti apa sing cetok iki ora nganu lho apa kontol dandang kandake kontol gandang kuwi lho asal muni kontol dandake dandake luweh mengembarang ya ora padha-padha wong nyatane nek upamane kaya Mbak Tatin ning Jawa Timur Mbak Elisa ya barengan ning Jakarta nggih nggih alhamdulillah nika nggih namung sak derma nglampahi Pak Geter nggih kok Pak Geter tuh Pak Geter kupinge iku lho kuping aku wis nganggo son sajane sing budhek iki sapa oh iya aku nurungane Pak Geter Geter iki pancen sing dudu-dudu ya Mbak Tatin karo Mbak Elisa menyapa sing sepuh-sepuh ya sih padha kepareng lenggah oh nggih menika sugeng rawuh kagem sedaya Bapak Ibu nggih menika wujudipun kula nggih ngenten menika Pak Bu nek dereng napa biasane ning ndelok teng HP sak menika mresani mendelok ciri khasmu mendelok wonten HP nggih menika wujude asli nggih ngenten menika kok wujud to Mbak lha apa nek wujud ki kan carane kowe ki apa cair apa padet apa itu wujud lah berarti apa menungso kok wujud nek wujud iki kaya apa beda apa medi-medi menungso tuh apa mosok ya wujud Pak Geter Pasuryan Pasuryan gitu loh aja diwujud-wujud Pasuryan dinggo aku dhewe mosok aku bahasake aku dhewe ya wis nek ora gelem Pasuryan ya rupane ngono ya wis rupaku kaya ngono malah cetok nggih ngeten iki lho rupaku iki lho kaya ngene gedhi napa gedhi Pak ora kan dia tanyanya gedhi napa gedhi bapak-bapak gedhi berarti iki wis maksimal ngono nggih niki nderek ndedonga kagem Mbak Nuri kalian Mas Wahyu menika tasyakuran pernikahan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih mugi enggal pikantuk kanugrahan pikantuk putra putri ngomongan ingkang soleh lan soleha pokoknya langgeng sak lawase hanya maut yang memisahkan ngono ya amin Allahumma amin nggih menika nggih matur sembah nuwun kalian Pak Supri
Pak Supriyanta. Pak Supriyanta. Ki asline ya tangga panjenengan wong ya duwe dalem ning Renak Nggudian, terus duwe nang kene, terus wingi rong suwe wingi nang Nusupan wingi wayangan awak dhewe ya panjenengan duwe dalem nang kono. Ya duwe dalem nang Sentolo. Jenengan ngertos boten teng Sentolo menika sak kelurahan kalian kula lho, Pak. Wingi ya dawuh karo aku ngono kuwi mulane gandeng Mbak Tatin iki tanggane Pak Supriyanta. Mbak Tatin aja full bayarane. Malah ya kok kudune nyumbang Mbak Eling nyumbang ki tugas iki ora kok. Justru aku ki malah kapusan, Sa. Kok kapusan? Lah aku nek ngerti sing ngundang Pak Supri ya ora gur semene lho. Lah yo tak delke ngono omahe pirang-pirang iki. Oh, sugih belegi du. Sugih blegdu, ora blege. Wale ngerti ya aku ya ngono ya. Lah iya mulane kuwi kok malah arep Utune dipotong. oh iya, ora lo tambah kepak ya carane iki golek tiket swarga mbiayai seniman-seniman ngene iki kan golek tiket swarga. Iya ta. Ngadepi sasi sepi ya iki, dilone sepi ya iki. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Supri, sampun pitados kalian kula Elisa lan sedaya grup Mas Geter menika nggih. Iki ya dimula ya iki disiarke secara live kejaba live streaming channel Dalang Sena, uga disiarke radio sing neng Sentolo kono. Ki mau ya WA karo aku, nek ora kleru apa ya Megantara apa-apa ngono. Mega Suara. Mega Suara Sentolo. iya. Aku ya tau ngerti kuwi. Tahu krungu to? Tahu anune iki lho, jenenge apa nih? Kantore. Oh, ayo omahmu Sentolo kok ya. Lah Ning iya. bengi iki pancen luar biasa, upama jane penonton kathah upama jane iku ora kekupeng gedung ngono jan ketok. Lah ngene iki mau asing mlebet mriki oleh biyak penonton ket saka perapatan niku lho, Mak. Nggih ta? Ah iya, ki nang njaba kono enten layar tancep apa ora ya? Nek ngono mau gandeng terak kali kowe mandek kali dhisik iki mau. Napa? Berarti saking lese rawunge panjenengane jembar tenan. Heeh. Ramung srawunge le jembar. Lemae saking jembare nabrak tol. Dadi yo Tambah. Gawedhe tenan iki nganune. Kok nek ora nyawer iki awas iki Pak Supri ya. Oh tenang panjenengane iki piyai sing bawera, piyai sing blobo, lomo, heeh. Sugih mblegedu. Oh iki mau rokok ya turah-turah gandeng turah ya tak sak salong iki mau. Ya wis. Ayo wetekno nek turah streaming wis, gamelan wayang wis. Ya ora apa-apa ngono. Kruson ya wis, Wis. kanca-kanca wis rata. Nek turah berarti dadi aku. Iki wis rezekine dhewe-dhewe. Dadi nek wis rata ya umpamane ana turah iki wis rezekine sapa sing duweni. Sing penting kanca-kanca wis Ah nggih, lho. rata. Genti Mbak Elisa ben dibakekke Oke, Mbak Limbu. anakku Limbu. Mbak Ayo, Limbu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Limbo. Pripun kabare? Oh HP no. Senadyan to aku ora patio mirip karo sing Kediri. Oh iya. Ning Mbak Limbo kudu tetep semangat ya Mbak Iya. Limbo. Nah. Mulane piye ya? mulane Mbak Elisa. Nggih. Sore mau pas prolog mau adegan prolog pancen tak apa kuwi tak pasrahke Mas Gading ben romane ketok kecekel banget rasane iki lho. Lho piye to? Nek baru carane iki lagi mekar-mekare. Carane iki nek lagi enom-noman kan ya bisa meresapi piye rasane wong jatuh cinta. Oh to? Iya. Ya Mas Gading. Iya. Wis ping pira ngrasake jatuh cinta wis ping pira? Nek jatuhe ping akeh. Berarti rong tau sukses. Urung. Waduh. Urung tahu wong kuwi mau nek arep karo aku barang ra sida. Iki barang ya doyan. Iya aku ki Ya paling apa-apa Masuk masuk. selo kok ya Mas ya. Ah iya. Wah, kok ya iki mbok yo liyane sing Aku yo kok ora pandang umur kok. Mang. Ora penting iki gemati kok Sa. Nek umpamane cantik ayu lencir kuning nek menyakiti ya Wah. padha ae ya ta. Oh ya mbeborosi ya. Hah? Nek iki kan cetha, duit ya oke. Saya beborosi nek kuwi. Ora nek karo aku persediaan makanan aman. Banyak. Sehat Mak Limbo, Alhamdulillah, Mbok Limbo, sehat. Mbak Limbo. Nggih, sehat. Dek sehat. Dek Limbo Dek ya. Limbo. Dek Limbo sehat. Jan. Nah ya. Ora nyono ya Mbak Elisa. Nggih. Yen awak dhewe iki le melu glowentah Mas Gading iki jan kes nol nganti saiki iso dadi kaya ngene iki. Wah niku mboten nyono mboten ngira wong dulu nggak suka wayang belas. Oh, kok suka wayang wong petukan awak dhewe
inguse ra jamak. Begitu ana wong teko langsung mlayu bradat. Nah, Oh saiki basane ana wong teko yuk mlayune nyedak ya Mas ya. Ha iya. beda ya. Beda saiki wis gantenge ra umum e. Wis, ya. Saiki Wah, kan- wis nek ganteng ya wis kebian ya. lah ya wis nurun wae ya. Iya. Apa? Nurun saka bapakne. Oh, iya, Nggih nurun. klambine nganggo ireng ya ketok putih lho Mas. Biasane ya. Biasane ireng to. Biasane klawu. Niki saiki ketok putih resik jan dijaga ya Mas. Resik, nek Jangan resik-resik, sampai jerawatan. Nanti ndak nek jerawatan ndak anu apa jenenge nandake nek apa kae? Apa? Puber. Puber apa ngono. Ya ora apa-apa nek ana jerawat berarti ana sing ngangeni. Oh, ngono. Iya, itu malah nek iso jerawat ki sing akeh berarti le ngefan le ngangeni akeh ngono lho. Ane ya teneh ya kulite ya brontok-brontok Oh, iya, ya iya, iya. tidak baik ya. Jerawatnya dipindah ning mburi wae. Mburi ngerti maksudnya. Kon boyok. Kan Ya. Nggih menika kalih ngaturaken panglipur Nggih. derek Mangayu Bagyo selamat untuk mempelai berdua inggih menika Mbak Nuri kalian Mas Wahyu. Mugia menika angsal wahyunipun jodoh mboten namung bojo kemawon. Margine nek bojo niku gampil golek ning jodoh menika awrat sanget. Dados sing dipun ndongakaken mugi-mugi kekalihipun menika angsal wahyunipun jodoh. Amin. Kok kowe mah kaya Ya. bakal obat. Kale ngomong kaya bakal Ayo ngono obat. kuwi aku ngapalke yo, nek ra ngono kuwi kan ra ngerti aku arep ngomong opo. Ya, Mbak kan? Elisa ki wis ndongake wong pira wae oke pira. Heeh. Ning Ning Nek kok ketoke ora ndongake awake dhewe. ayo. Ayo wong nyatane ya urung rabi-rabi ya sebenarnya ya. Nggih. Aku ra penak. Ayo mulane iki mau aku mbagekke sing tuwa utawa Mbak Tatin. Mas Gading mbagekke Mbak Elisa perlune ya sing padha-padha sih legane lho ya Tatin. Ngene lho le gading sing jenenge Pripun? golek jodoh ki angel. Nek bojo utawa pasangane gampang, arepe pasangan wis 5 tahun, 10 tahun, 12 tahun tetep iso cabar nek ora entuk wahyu ning jodoh. Lah dadi kuwi iki ora kok donga. sabar. Curhatan Aja curhat ya. Ning ana sing setia karo kowe lho Mbak Elisa. Siapa? Kae lho ableh kan yang di mesin ngetoke karo kowe. Ah, di ono kae gambare we Tatin. Oh. Kowe ora kongkor njaluk aku lho, Mat. Iki gambare Tatin kowe njaluk Mbak Tatin, kowe ora njaluk aku lho, Mat. Lah kowe iki masa ya ora ngenai mamat bleh-bleh. Ya beda gambarmu kok. Gambarmu ya tanggung jawabmu. Ya, wis dibageki kabeh. Saiki kari caos panglipur. Pokok siji Pamundutan. pamundutan ana iki mengko ning gandeng iki tasakuran pernikahan, caos nderek dedonga kagem tenan kekalih lagu-lagune sing ngemu rasa sesambungan katresnan. Oke. Kaya Mbak Elisa mung arep ngaturke sing bab katresnan apa memanikmu kena, kadung tresna kena. Pelok barang ya tuhu kemawon. kena, monggo nderek Mbak Tati napa? Pokoke sing ana sambung rapete karo katresnan. Beres kathah niku saking akeh sing jenenge Iya. lagu Jawa, langgam-langgam Jawa iki kebanyakan tentang katresnan. Ning katresnane ana sing lara ati, ana sing donga apik, ana lekeh sing sem, ana sing jatuh cinta. Awak dhewe milih sing donga wujude. Ya. Dados atos. Dadi ati ya dados Ya. atos. Asmurun do. Dados ati. Dadi ati dados atos. Oh. Ya. Basa kromo. Kromo ning. Dadi ati iki wis basa ora usah dibasake. Hah? Padha karo prenggondane dadi prenggendanten. Oh nggih, berarti Imo giri dadi imo ginten. mau ginten, wono ginten. Oh nggih, tetep biasa dadi. Mara sepuh dadi mara sepah. Apa Mbak Elisa tembange? Nih niku Asmerendono. Oh, iya. Dados atos wau napa nggih? Dadi ati. Ya, monggo dibawani. Ya urut tua. Sing tuwa sapa iki? Ngambo. Ora tuwa berarti bubas. Kowe iki mbak ya. Karo buke aja macem-macem ya. Gegarane wong ngakrami teteh Seragame dasare wis nyawit karo pengrawit ya mbak awak dhewe. kono ijo botol. Ijo tegese iki lho jodone. Jodone. Heeh.
Oren, apa oren? Apa sah? Aja nganti leren nanggone nresnani garwane. Oh. Sing ditabuh iki jenenge gamelan, wernane coklat. Tegese cocok dan melekat. Wah, elok ae. Aku iki duwene dalang e. Apa? Batik. Batik. Aduh, angel. Ba. Ba. Ayo, Ding. Aku wis delok lho streaminge. Ba. Ba. Badala. Ba. Apa ya ba iki? Basuki bareng-bareng Bagyo Mulya. Ba. Wis. Ayo Mbak Lisa. Ya. Among ati bawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Yen angel angel Ya, Mbak Elisa sing ngegongke neno. dan kena tinumbas harta Nah, kari ditibake langgam dadi ati, sing kepisan langgam, sing kepindho jaipong. Jaiponge biasane iki pengendang loro iki pamit kabeh Mas Wahyu Mayang, Mas Heru PY neng Kudus. Ya ning aku sore mau golek dadakan iso Wah, niki malah artis e. Sapa sing ngendang jaipong kenal apa? Mas Lika to. Oh iya, kuwi Artisnya Mas Jatilan. Mas Lika Liku Laka Lantas. Waduh. Kali-kali kulaka. Ya, tenang wae, sono sing ndang jaipong saiki. Ayo Mbak Elisa, Mbak Tatin, langgam dadi ati. ising kaya ngapa wong nyatane lakon malah
kaget ya Mbak Elisa, Mbak Tatin. Gimana? Formasinya iki ganti-ganti ya. Mergo Nggih. ya banjurane pirang-pirang sing biasane ngrebab saiki ngendang. Sing biasane gambang masulikin saiki ngrebab. Ngrebab. Heeh. Niki alhamdulillah Mas Joko sampun sembuh. Alhamdulillah. Niki pirang-pirang Mas Joko dina pun pamit. mari, Mas Katno ya alhamdulillah pirang-pirang panggung ora tindak saiki wis Saged. alhamdulillah sembuh. Nggih, alhamdulillah. Sing ngedram mongko iki ya bon-bonan sekuadoh. Sinten? Mbah Wondo saiki ngedram dapukane. Yes. Ra apa-apa sepenting aja ketrikel-trikel ya Mas. Iki saka Ngalengka sing ngedram iki. Ah, iya. Ya wis piye carane ben iso komplit kabeh. Nggih, sepenting Yo. mlampah kanthi sae, lancar dumugi paripurna mangke. Min. Nggih. Yo, lanjut. Rina wengi dadi ati wong prasaja alas bebutene Momong putra elos Ayo Mas Lika. Yuk. sing kaya ngepuk mung nyatane kelakon saprene Bekasane malam bangun Ya, wah, ye. Kendangnya Jaipong terampil to ya. Wah saking terampile. Ya dasare ya isih enom isih bagus. Yo. Ayo enom kae kuwi cindile wis 3 kuwi iki. Kaya saras kuwi ketoke enom imut-imut jebulane anak ya wis 3 kuwi. Telu ta iki? Candol nyolong ketek tenan. Apa? Apa? Nyolong ketek. Nyolong ketek piye? Gaya kan masih bocah Nyolong SMP. petek. Iya, tetek. Petek kok ketek. Aku ngomong apa? Ketek, nyolong ketek. Apa? Heeh. Ya maksudku itu nyolong petek. Apa? Petek. Petek. Kayaknya anaknya kecil tapi kok wis telu. Telu. Kowe lho sakmene siji. Siji. Kowe ayo, kowe ndi? Anakmu ndi? Ayo. Boh. Lisa durung pengalaman kok ya. Ya, masa urung pengalaman kowe sah? Boh. Urung ta. Sesuk tak golek, sesuk jam 3 aku golek wong. Golek apa jam 3 iki padake kaya golek orong-orong wae. Jam 3 wayahe metu. Lanjut ya. Yuk. Marina wanita hati-hati
menika dadi. Iki mau lagon dadi ati. Bisa murakabi kanggo temanten kekalih. Amin. Nggih. Ya, diselani sawetara nek gandeng iki ya panjenengane Pak Subriyanta karo Pak Sartono ki dawuh utawa ngersake panjenengane Mbak sapa Sipe karo Pak Seono iki pancen ya ditimbali dhewe karo panjenengane supaya ning ya tetep Pak Supri karo ngersake Mbak Tatin karo Mbak Elisa tetep ngancani. Sendro sanga, Dik. Ya iki dasare ya sing kakung ya aku weruh nang mburi kelir kae wis lenggah kae Mbah Suto. Iya Mbak Sipe di seperti nganggo cau girak Mas. Monggo Mas. Ini wis rawuh nek Sipe ngono aku wis apal wong biyen iki adikku kelas jaman SMP aku kelas 4 Mbak Sipe kelas 1 biyen kelas setunggal panjenengane kelas sekawan ning bareng sing siji kok kaget aku Pak Sehono iku taran sapa jebul kaya klowor niki Mbah Sehono Mbah Sehono ning niki mboten Mbah Sehono klowor ning awul-awul kok awul-awul ha niki Mang Persani le nyandang niki nggih awul-awul. Wajahe nuwun sewu nggih awul-awul. Mbak, kowe iki mau entuk saka ngendi? Iki. Niki entuke ngendi? Sortol. Sartan. Dianu Mbak. Kowe iki melu sapa? Tak takon aku. Inggih, mboten sah duka-duka ngoten niku to, Mbak. Aku tak takon, kowe iki melu sapa? Kula. Hah? Melu Wis bang tulang. kula Ora iso bang tulang. kok dhisik. Kita pandalan. Ora iso bang tulang. Durung Frahmanes kaya Frahmanesan. Mbak, kok sik dhisik to? Durung-durung kok wis nesu ngono lho. Mbok saiki ki awak dhewe matur dhisik karo Pak Dalang. Niki le dadi genton niku mangke. Durung-durung kok. Ampun seru sriyen. Kok Mas, kok ana gepurane ya Mas? Maksudnya gepura? Gepura apa? Wah kurang ajar kok iki. Ora. Sego sing endi to? Kula ngerti ya. Ngerti kok endi, ha? Ngerti kok endi? Ayo, wani wae. Ayo. Apa? Wis wong tuwek. Mesti wis wong tuwek ora ndek untu ngene mesti. Ayo. Lah niku aku ngerti. lah untune done endi? Senajan aku tuwa, untune done endi? Ora duwe untu. Wis tuwa ya ngene. Ngadeg ora deg ora jagaki ning aku gendong kowe sak kuat lho. Iya. Lho. Wih. Kuat aku gendong aja nyepelekake. Tenane, Bro. Aku padahal pengine gendong ngarep lho. Aduh. Aku gendong ngarep. Ah gesek engko. Kok nek tak gendong ngarep yo gesek. Lah ngapa? Kok gesek? Sik nepungke dhisik matur karo Pak Dalang. Aja alon-alon. Ngapunten Pak Dalang. Nggih. Sugeng rawuh. Nggih, nggih Pak. Lah ya wong weruh kok ya ora entuk. Ora Mbak Tatini mau ya mau karo nganu Bu Sipe mau gelem ngene-ngene. Kok iki ora? Mau ki pas sakono salim karo Bu Sipe ngene-ngene. Karo Simbah kok ora ngene-ngene. Aku kok mlebu gepura. Kowe ngrebuk Tatini ngrebuk untus secara tidak langsung nyemoni aku lho asline. Lah ngapa? Jane nyemoni iki jane. Pak Dalang ya ana gepurane apa, Pak? Aku iki pasangan asline Pak. Ane kan tertutup ayo. Ah iya. Ayo ditutup ngono. Coba ora pasangan ngono ya. Dadine aman wong ya ketutup. Tegese laler barang ya ora gelem mlebu. Lah iya. Lah kuwi nek dalange ora gur laler kok sing mlebu. Apa? Pernah. Oh, Aku ra wani. napa-napa mlebu. Mbak Seono. Kula. Nek kalih kula wau ten klebet pun tepangan. Sakniki tepangan kalih niki piye kalih niki lho. Tak caosi kalodhangan. Sik Mbah, saiki Mbah Sehono tetepungan sikik karo Panudya loro kuwi. Aku rak ya rek gambar kucing. Isine kula kicane. Adate rai gedhek kowe kok dadak musim banget. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih, panjenengan sinten gek saka ngendi? Kula Dunungmu.
Pak Sehono. Oh, Sehono. Nggih. Lah iya Sehono. Iki kan jenenge Sehono. Sehono. Lah iya. Jenenge Sehono. Lah iya Sehono. Dengan sinten, Mbak? Tasih wonten to? Nggih. Tasih wonten. Aja diganti. Sehono kok diganti tasih wonten geseh mengko. Derek tepang ya, Mbah. Nggih. Pak sapa? Pak Sehono. Pak apa, Mbah? Milih sapa? Mbah. Oh iya, Mbah. Kula Elisa, Mbah. Nggih. Ampun gumujeng guyu lho. Ampun Ya seneng ngono gumujeng. Ya dane kula pun nyok taun niku ora tenggen niku. Napa? Niku napa? Mbak Elisa iki. Ah. Niku wae ketibang-tibang sekolah dia wae. Wah, Nggih. Iki dipaske. Kuwi dipaske karo nggon tutuke kuwi, Mbah. Oh iya, engkon Aja kliwat lah sampean kliwat-kliwat dadi ra cetha. wadah kacang ibu. Nah, Ngapa? Ngapa kok kemati aku? Kono kene lho, kowe iki kok yo adoh-adoh to engko enggak tahu. Lah yo pripun, Mbah? Gesek wae. langsung mengkeret to. Pripun, Mbah? Jenengan sinten, Mbak? Jenengan dereng tepang kalian kula to, Mbah. Dereng kok. Salaman, Mbah, salaman. Salim. Lah, cincine ya apik iki. Nganu, Mbah, Satu silang, jenenge Mbah, Siono. Nggih. Siono sinten panjange? Nggih, Pak Sehono. Pak Siono to. Niku mau liftikan ngangge liftike sinten? Ah, jagane niki to. Oh, nggone Mbak Sip e. Juragane. Kudu Ah, wong niku yang dhisik ngono to. Oh, lah Di iya. sing ngono. Dhisik ngono. Oh, ngendi Siono jenenge Siono, ngendi sing Dhisik ngono. ngono. Jeneng kula Tatin Titot. Muni yo, Mbah. Kok malah guyu ki? Muni yo. Latin TikTok. Titot. Titot. TikTok. Kok TikTok? Titot. Tot. Titot. Titot. Nah, Bah. Titot. Dimaklumi ra ono lawane yo. Sekarang ya wis sompong kowe ya sih. Ya wis di ngapura kok. Jare, Cik. Padalan Ah, nggih. Nggih, menika jenengan mriki katuran pentas. Ayo iki wis pentas iki. Kalian Mbak Sipe. Nggih, Nggih. nyuwun ngapunten ya sebot-bote ngebot kula ki saking wedine kula karo Pak Kaji niku. Mbah gere Pak Kaji. Pun pinten-pinten guys sewulan wonten niku tunggu wah besok nggonku wayangan. Wayangan dalange Pak Geter karo Mas Gading. Mas Gading. Ah bintang tamune Mbak Elisa karo Butatin. Waduh, kowe melu munggah lho, Mbah. Wah, ya ora wani to. Ah niku. Ning alhamdulillah Lah niku lara-larae mboten wani. Aku lho kan ngeten. Wis P, aku ki nek digadhokke karo Mbak Tatin karo Elisa ora wani. Waniku ming ro kowe. Kowe melu ya. Oh, ngono. Niku tegese kula wau. Kula ngintil Mbah Sehono, ngoten lho. Oh, Nek critane iki biasane niku ora Pak Kaji niku napa-napa kuwi angger uyon-uyon nganggo pramen ketoprak. Wayangan ya kudu pramen ketoprak. Oh, Wah, iya. niku mergane. Aku lho ya saking wedi kula. Jenengan Nggih. wedi kok arep gendong aku. Nah, piye kira? Kok sak tak gendong wae. Oh, lah sik. Lah sik aku. Nggih. Lah niki kersane Pak Haji, Nggih. Mbah sinten Mbah Siono Mbah Siono. kalih Mbak Sipe supaya diaturi fragmen tak delo. Nggih. Lah iki dapukane saiki diwalek gandeng ngersake cempluk karo gento. Cempluk, Mbak gento. Tatin sing biasane dadi cempluk saiki Mbak Tatin dadi emban karo Mbak Elisa. Wait, Oh, nggih, siap. Diwalek saiki. aku mbane ayu Kok ayu. ora kewalik niki. Ah ben ngrasake pisan-pisan dadi emban. Ajare sampean ra wani, wanine ming nglih kula. Ayo ayo. Priye? Mangke ya limbuke ya pripun? Piye? Kaya mangke niku nek kula gandung ya kula ya gesek. Kaya Tapi iki wong loro wae. Oh ya wong loro wae, kae loro wae. Mumpung Mbak Berdua. Elisa karo Mbak Tatin bagiane Kapan? nempak. Dadi Pak Haji ben mligi Yen Mbak. ngaten iki dadine Mbak kula Sipe dadi kare- cemplung. Heeh. Terus Mbah Kaum dadi gendro. Oh ya. Oh, nah, kula tak Ketoprak. Nah, Ketoprak. kula tak Diwiti. deloki wae ya. nggih ngaten Pak Dalang. Nggih, pripun? Pokoknya niki intine toprak. Nggih. Ramen toprak gento nyegat cempluk. Ya. Ah, nggih. Ya, gandeng ketoprak ya wiwiti saka Mataraman. Tuduk, tuduk. Nggih. Ki saka pasar. Tuduk duk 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 duk. Mandek, Bu. Piye piye piye? Mandek.
Kok kadingan? Tuk tuk tuk. Kowe nyegat aku ana ing kene to. Ora kaya adat sabene lho. Mergo aku kulinane ngerti nek kowe kan ning pasar mesti wayah bedhug iki lho. Ya wis ngerti to saben dinane aku mesti dikongkon bapak kon nang pasar kon nukokke mbako. Terus tok apali terus tok cegat nang kene. Ngono. Mergo aku ngerti nek Pak Denggolo kuwi senengane mesti udut nganggo menyan. Wah iki tak adang iki wayah bedhug. Aku kudu nyegat Mbak Yu Cempluk. Sik, lek guyu di stop siki. Lah ya wong mung nyegat ngono kok dadak nganggo guyu. Lah aku tok cegat ki pamrih apa awak dhewe ki saben dina ketemu, saben dina ya omong-omongan. Kok dadak nganggo dicegat barang. Apa arep njaluk mbako apa? Ora nek ming mbako nggonku akeh. Mbakomu akeh. Akeh. Alah, Njaluk apa? mah mesti ya ming penguk. Yu Cempluk. Apa? Kowe wayah bedhug ning pasar ki ora diterke pacarmu lho. Apa bojomu? Kok kowe kendel yu? Rak yo wis apal to. Aku kuwi urung ndek bojo, urung ndek pacangan. Saben dina aku yo nang pasar dhewe. Ijan ngene iki wis pakulinanku kok ndadak. Urung ndek bojo kowe ya? Bila. Nek ngono padha karo aku yo urung ndek bojo. Saiki ngene yu. Sapa sing urung ndek bojo? Kowe ya urung ndek bojo? Urung. Sing takon sapa? Ayo kowe ku. Hmm. Ya saiki udah bojo-bojoan yo. Kok le penak banget bojo-bojoan lho. Ayo ora apa. Ora usah kaya ngono kuwi to, tak kandhani ya, Le. Senajan kowe tak sawang ki rupamu wis ngrangsang. Ngrangsang kuwi tegese iki kok nek kudune aku karo kowe iki ya tuwa-tuwa aku. Nom-nom kowe ning tak sawang kok raimu ki ting jewewek. Kaya uripmu ki ngrangsang banget ngono apa kepiye to? Senajan krupaku kaya ngene ning Ning apa? karep isih ana no. Oh. Yo, areka senajan kepiye wae kowe iki tetep adikku. Kowe tak anggap adikku, tak anggap kaya sedulurku. Kowe kepengin rabi. Kowe kepengin rabi. Kowe kepengin duwe bojo. Alah, yo. Anak mong bojo kuwi rak yo gampang to. Arek milih sing kaya ngopo? Sing moblong-moblong? Sing kaya Mbak Elisa? Ana. Sing kaya Mbak Tatin? Ana. Sing kaya Mbak Orisa? Ana. Sing kaya Mbak Endah? Ana. Untane? Sing kaya Mbak Saras? Ana. Gajahe? Ning sing tak karepe kudu Mbak kuwi. Ayu ana, Mbak Neti ana. Wah, happy ayu gae. Bu Prastiwi yo enek. Nek pengen lek cepet setruk. Kabeh kuwi tok tawake ning aku nek ora kowe ora iso. Iya ayake kae dong. Ning kae emoh kabeh. Aku ki mung arep ngomong ngono kuwi. Lah iya, wis ora Bisa apa-apa. sakmene iki emoh kabeh. Aku wis ngerti ora satok kandhani, aku wis ngerti kok. Klebu aku ya emoh. Nggih. Emoh. Yo, kowe urung ngerti lho kowe. Ngerti apa? Senajan kowe iki Mbak Yuku, Heeh. ning aku tetep tresno karo kowe kok. Tresno ki kena. Kowe tresno aku. Entuk. Aku ya tresno karo kowe. Ning tresnaku kuwi mung sak paseduluran. Nek Kok tak- nganggo hu? Wong akeh kowe ngerti. Dikese ora ngono kuwi tresnaku ki aku tresno bojo-bojoan. Emang aku nek bojo-bojoan. Dadi bojoku ngono lho. Piye? To, ora tak kandhani ya, Dong. Heeh. Nek sing jenengane wong arek bebrayan, wong arek bebojoan kuwi kudu padha atine, padha tresnane. Ora mung sing tresno kowe, aku ora. Kowe jenenge ora gathuk. Utawa aku sing tresno kowe ora, kuwi ya ora gathuk. Ah wong tresno kuwi dalanan saka kulino kok yu. Sing kandha sapa? Ya aku. Kuwi rak mung karepmu. Sing jenengane tresno kuwi dipeksa utawa sing tresno mung sesisih, kuwi engko akhire ya ora apik.
Lah wong sing padha-padha tresnane wae. Sing mangkate iki padha tresnane, engko tekan dalan ya iso geseh, kepara iso bubar pegatan kok padake. Apa meneh sing wiwitane ngene iki ora duwe rasa tresna salah siji sing tresna mung siji. Wis wurungno wae ya to. Wis aku tak bali. Engko yo rasa bali engko, nek bali engko tak terke. Lah iki selak awan, bapak selak nunggu dote. Engko sing wangsulan karo bapakmu aku kok. Ora kaya ngono. Ora kaya ngono. Ye. Nek kowe iso tak kandhani wurungno. Golek wanita liya. Ora, aku tetep ngepek bojo kowe yo. Lho, gelem. Aja kaya ngono kuwi to. Gemang. Iki lho. Sing jenenge Gemang ya Gemang. Sapa wonge? Sapa wonge ngopo? Ora. Suarane apik jebule. Tresno. Iya, gendong. Tresno ya oleh. Ning aja duwe kepinginan aku pengen dadi duwekmu. Yen dulu anut yo marane. Aja ya meneng to. Aku kagetan ya, Mbah. Mbah Ro. Wes, ditoto alon-alon. Duk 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 duk. Ye manut. Amin kon manut kok dadak peplayon. Aku meng endo. Nek mlayu-mlayu ya engko tenehne. Apa kowe njaluk bebono ta iki? Apa sik tok jaluk waton jagat ki ono? Wis Apa kowe kaya njaluk kalung? Arep nanti. Wis kaya rol dereng niku Pak. Kaya Pak Makno. Pak Wonosari. Piye? Njaluk apa? Tak turuti ku. Ora, Tro. Kowe arep nuruti aku apa? Kowe njaluk gelang sing sak rantere tak tukokke no. Ming Nek sak pancen rantai. jagat ki ono tak tukokke. Nek ana, ning ya gandeng ora ana, ora sida, rak ya ngono ta? Jonggo nyomangu dasar putrane. Piye? Marai kabeh aku. Oh. Aku sing marai kok. Oh, ngono ya. Ha iya. Marake ngancing, marake kagol. Dasar neng gabu san Iki to. Kok ya medeni tenan lho. Iki lho. bisa gawe bronto Ayo, mahaku gendong. Mahaku gendong. Tak rasak-rasake. Suwe-suwe kok ya medeni yo. Kowe iki lho. wong kowe sing maring jengkelke kok nek kowe ku resah mlayu-mlayu kula tresno wis gampang kok Tenang le empuk iyu. saiki aku lak takon apa aku kurang bagus iya Ku piye lah ku arep semaur nek ngene iki. apa Alah. Sedulur-sedulur sedaya kirang bagus mboten. lho saiki aku tak takon karo sing padha nonton kabeh Coba kula takon. bagus mboten percaya ora kae do muni bagus kabeh kok kowe muni ora Olah kuping kok karo mripat ora gathok. ning aku mos Baleni. Bagus. Coba dibaleni. Aleni Heeh. kula bagus mboten kaya bagus Kopokan jebule kupinge. Jebule kupinge ana corone. Wong muni ah wong kowe iki sing malah geseh ki kowe kuwi kok Weh lah nek ngono aku pethukan karo wong koplak iki. netra kocak lindri
lindri. Wes to. Aja cecak rene. Sadirana sithik. Nah. Aku yen ngemake lehmu glewehke marake ngriseni. Ayo, kok lagi terus ke? Dilarian kepapat kok ilang. Bingung to? Bingung. Janggo Lah, nyomang. iki ndi Terus meneh? ke wae mesti Kok ilang to. diteruske? Weh. Kok wis ilang? Oh, Kok sike? netro. Kok sike? Kok netro kocak wae. Sing kocak iki nggon apa? Ngono lho. Aku sing kocak. Oh, nggonmu kocak. Suwe saya ndredeg e. Ha iya. Saking kocake arep tiba wulu apa nglegeno dadi bingung. Bingung. Kleru. Heeh. Ora apa-apa, Mbak. Mergo aku saking bingung weruh kowe. Walah alah Yung. Netro. Mula ngene. Mula kok sike mula wis rasah dibajutke wae. Jalaran ngene, dikepiyo wae aku karo kowe kuwi sedulur. Dikepiyo wae kowe karo aku kuwi tuwa aku. Ah wong gek mbiyen jamane kowe supit wae aku melu ngeterke kok. Kowe ngerti wae? Aku supit. Lah ya aku rak ya melu ngebis, melu ngeterke to lah mung supit kok saiki arep ngepek aku. Ora nalar. Mergo aku tresno kok. Wis saiki tak bae. Netra kocak lindri. Baleni meneh. Lindri. bendol lenggah dhisik. Nah. Nduk. Piye, Pak? Kene-kene ngudara rasa dhisik. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sak kanca kalenggan iki wis kelakon sowan. Iki sowan ana ngendi, Pak? Iki sowan ana ing
Gombang Tirtoadi Mlati Sleman. Iya. Ya, nek jane mono rencana awal mbiyen kuwi ning Ngrenak Nggodean. Ning mbuh kok terus dadi pindah kene. Ngono, Pak. Iya, merga wong ya sing mengku gati iki panjenengane Pak Sartono karo panjenengane pepundhenku Pak Supriyanto iki jane iki daleme iki pirang-pirang siji ning Gombang kene, terus ana sing ning Ngrenak Nggodean, terus ana sing ning Cerak kene ya kuwi jaman awak dhewe ditimbali ngayang ning kono ya keloro mbiyen, terus sing keri dhewe daleme ning Sentolo Kulon Progo, papat daleme. Papat, Mak. Heeh, mongko tiap tahun panjenengan iki wayangan. Mongko jane ngono ya Nduk ya. Kaget aku jane. Lah kaget kepiye? Lah piye to le rawuh ning nggon aku ki pyaine mung nganggo apa kuwi nganggo Honda Suprafit kae. Suprafit. Heeh, ora ngira to wah iki genah mowar golek-golek jebul nimbali karo aku. Ora ngira babar pisan to rakan. Mongko terus hitung aku terus usul karo panjenengane Pak niki upamane gandeng niki biasane ngene iki rak job liwat manajemen warga laras to. Ning iki langsung liwat aku terus aku matur karo panjenengane Pak upami niki karena yo ngersake bintang tamu sisan upama kula le pentas kalih putu kula gading pripun. Oh nggih malah kleresan lajeng petunge pripun nggih sementen banjur rembug dadi. Alhamdulillah saiki wis tekan kene mongko iki rembuke wis setengah tahun kepungkur mongko biyen wis dibayar separuh harga. Lah wis kena tak kiyak-kiyuk dhisik to rakan. Lah iya. Tekaning data mumat. Iya. Ya ning alhamdulillah kabeh wis wilujeng tekan kene. Iki ujube ngerti durung, Nak? Ujube apa, Mak? Kae sing nang kono kae diwaca kae. Tasyakuran pernikahan Mbak Nuri dan Mas Wahyu niku. Aku ya bingung jane Mbak Nuri karo Mbak apa ki Nuri karo Wahyu ki iso asma kakung, iso asma putri kabeh merga kakung jeneng putri ana, Nuri jeneng kakung ya ana, Wahyu ya ana, sing putri ya ana. Ning ketoke kok sing putri kok Mbak Nurine ketoke. Iya, Pak. Iya, ketoke. Manut pengendikane le pidato mau. Nggih. Iya kae ijab kabul utawa pernikahan wis diadani tanggal 5 Oktober 2025. Terus wayangane kelakon bengi iki. Wah, jan murah apa kuwi jan gayeng regeng meriah ya. Gayeng, Mak. Mongko bengi iki awak dhewe ya dikancani kejaba kanca-kanca warga laras. Senajan iki bengi iki aku dadi mumet to Le. Mumet kepiye? Lah piye to kanca-kanca sing ijin ana 6. Mak. Lah mergo kepiye karang ya kanca-kanca pengrapat ya sak perangan ya do madeg dadi dalang. Sing ngendang biasane Mas Wayu saiki mayang dhewe mongko njaluk kanca telu Pak Bolot, terus Mas Bimo karo Mas Ipan. Iya, terus dilalah Mas Egul saiki lagi duwe acara ngedeke molo neng Pacitan kono, terus adikku Lingga saiki lagi ana acara menerima gamelan saka Pemda. Iya, heeh. Terus Mas Heru Jaipong dilalah iki mau tampa dadakan ngebasi ning daerah Kudus. Mula dina iki mau arep le do mbalak dadak. Aku terus piye carane iso kancane iso komplit? Ya, bareng tekan kene jebul iku golek kanca ganti malah kokean. Iya, Pak. Iki sing ngendang iki agi ajaran apa kepiye, Mak? Lah piye to? Suarane beda apa piye? Sing ngendang sapa le? Sing ngendang iki walah mulane kok. Mulane kok ngendang karo mangan wae ya. Iya. Ayo kowe aja maidu le. Kae iki sing ngendang kae apa-apa iso. Iya. Mayang apik. Apik. Ngrebab apik. Apik. Gender apik. Apik. Ngendang apik. Apik. Framen ketoprak ya apik. Apik. Ngapusi ya apik. Apik. Sing paling apik nggon ngapusine. Karo nggon jejak. Lho iya. Aku mau wis arep dijaluki udut Jaluki apa? Awang sing ngendhangke wis tak jatah 3 bungkus kok sartok nai. Ya, matur nuwun. Bengi iki kejaba iki di panjenengane Pak Supriyanta karo Pak
Sartono ngersake bintang tamu adikku wedok Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Yo. Iki saka kersane sing mengku gati panjenengane Pak Supriyanta karo Pak Sartono ya ngersake bintang tamu sing saka kene dhewe mengko ya supaya diunggahke ning panggung. Arep ngerti sapa? Sapa, Mak? Adikku kelas kuwi garwane Mbah Suto sing sok siaran ning ndi kae Radio Kanca Tani utawa Ketoprak RRI kae Mbah Suto ki garwane ya kuwi Mbak Sipe karo Pak Sehono. Yo. Lho, Kok lho piye kok kaget piye? ora apa-apa, Mak. Dudu Yo. Sehono sing wis swarga, dudu Iya, Mas Sehono Pak. sing adate bintang tamu awak dhewe kae ning iki Yo. pancen dagelan saka kene panjenengane ya Pak Sehono iki mengko saka kersane panjenengane Pak Supriyanta supaya Framen ya kuwi cempluk karo genta. Wong kene iki saben ana acara mbuh uyon-uyon mbuh ketoprak mesti ngrawuhke piyai loro kuwi ya. Ning sadurunge awake dhewe ngrawuhke Mbak Sipe karo panjenengane Pak Sehono iki awake dhewe mbagekke dhisik panjenengane Mbak Tatin